enten kluthuk mriki enten mboten wong wedok sing wani ambe bojone. Saya kene jawab roto. Sepuntene Bu, tak elingno. Wong lanang ora usah diwaneni, Bu. Wong lanang ora usah mbok waneni, wis kalah. Apa maneh mbok waneni? Kemurusen cepet matek bojone. Kula niki pun sering matur ten pundi-pundi tak baleni ngelingno, mumpung iki sing akeh wong wedok-wedok. Wong lanang model piye wae? Dadi apa wae? Ra ngarah menang ambek bojone. Kula niki enggak ada kanca, Pak pinter. Titelnya S2 Timur Tengah. MA. Mburine jenenge ana gelar MA. Iku S2 Timur Tengah. Ngono ku nomah diseneni bojone iso medun kaya cah MI yo. MA iso dadi MI. Enten rektor universitas ternama, gelare wis profesor doktor. Ini terkenal killer. Kapan dekne teko nggone kampus? Mahasiswa tahan napas kabeh saking wedine. Kawereng. Ngono ku pas riyoyo, Bu. Pembantune mule. Nang omahe gak ana pembantu. Nah, kancane silaturahim anak buah iki silaturahim. Digawekno teh ambek bojone. Mari ngono, wis dadi iki lho tahe nanti suguhno. Dek kan rakulino to, Bu. Nyekeli lengser lho, Bu. Ngejer kocek akhire tahe kutah kabeh. Seneni ambek bojone. Mulane to mulane sing ati-ati ngene iki gawene angel-angel dikutah-kutahno. Ra pantes disuguhno kaya wong kemproh, kaya wong songkroh. Lho profesor ya seneni bojone kaya ora tamat SD ngene. Lho. Kiai yo ngono. Kiai niku gayane kaya alim, pinter, pengalaman, wawasane luas, lek ngaji keterangane penak, lek nerangno jlentreh, gampang dipahami, ceramahnya menggelegar, cetar, membahana, mampu menghipnotis ribuan jamaah. Filek nonjobo. Nomah digetak bojone iso ilang kiyaine karek gobloke. Belas ra iso dalil. Wae aja ngomong pengalaman wae tak gasak pisan wae. Anggite sampean wong wedoke wis dinikah kiai terus dadi api. Anggite sampean nek ngono. Iki wis dadi bunyai wis dinikah kiai terus nek ngomong basa nglamit. Napa panjenengan badhe ngersakaken dahar sak menika? Iki lho wis ngalami iki. Kadung kumat yang ngalang-ngalangi ngene-ngene iki ya. Yang ngono ku wong lanang njaluk menangi dhewe nek aku usul ra tau digawe. Pendapatku ra tau digawe tapi nek pendapat ekono kudu digawe terus wong rumah tanggaku ya ora ngono mesti apa-apa ku ya rundingan musyawarah. Pene lanang njaluk menangan. Ya Allah. Wis, meneng kowe. Mulane wong lanang kudu jujur dalam banyak hal. Wong lanang kalah ambek wong wedok. Tenan. Pemane urusan anak. Wong lanang penanam saham tok. Apa kuwi? Kabeh lah wong wedok mulai hamil, sapa? Wong wedok. Meteng lho ora ngerti hamil kae. Wong wedok sangang wulan lebih mendeh-mendeh mundak suwe mundak gedhe mundak abot. Nek wis gedhe ngono kae ya Allah rekoso. Gawe mlumah ampek, gawe mering sesek, gawe mengkurep remek. Mlaku ora iso jejeg sangang wulan lebih. Kowe njajal kowe latihan meteng-metengan kowe. Ayo nyileh kendange mutik lho siji. Ayo talekne wetengmu. Terus ana dina-dina aja coplok apa-apa aja coplok. Kaya wong meteng ora kena diselehno to. Dapak kena diselehno. Iki umbah-umbah masak selehno sik ku nek bar centelno neh. Ora kena. Kowe sampai kuat kowe. Ayo jajal iki lho kendang iki lho sampe sito. Talekno ana wetengmu ya apa-apa aja coplok apa ayo aja coplok nek kuat. Wong wedok kuat. Masyaallah nglairno. Ya Allah. 1000 lorong nglumpuk dadi siji. Rasane kaya kulit dikelontok teko daging warasan. Keringat, air mata, darah campur jadi satu. Perih tiada terkira. Ngeden gak karu-karuan. Ya, aku ya orang tahu mana Yohan. Yo. Tapi kan roh ukurane, Bro. Ra loro piye pikirne? Mlebune 3 gram metune dadi 4 kilo ngono kuwi. Ra loro piye njajal? Iki engko bengi eneng sing naker gitu. Lawor, tapi nyatane wong wedok bolak-balik ya wani ae kok. Lha kowe sunat mek ngoyo ngono rasane ra wani baleni neh kok. Eh coba saiki. Engko nek wis duwe anak, rungokno to rungokno. Makane ganjarane gedhe, duwe anak. Apa ae masalah anak ya wong wedok? Wong lanang ya apa? Jajal, punya anak rewel, nangis, ibu yang mengeneng-enengkan.
rasa sakarepku sing penting kowe paham kok wis. Siapa yang bisa mengeneng-enengkan anak? Ibu tidur, ibu yang mengeloni. Ayo. Anak haus, ibu pula yang mengemii. Memendili ya kowe, cocok. Iki usulane Muti. Memendili. Bapak ra iso soalé ra metu. Mbok desel ile ra metu. Ayo jajal kok nanti sedot nganggo desel. Ra ngarah metu nggonmu. Mbok kopi yo mek mentol abang ngono tok mek. Ra metu. Anak lapar, ibu pula yang mendulang. Mau apa? Nyuap-nyuap, aku ra seneng kata-kata suap. Indonesia hancur gara-gara kaken suap. Mendulang. Wah anak, apa mana anak loro ngono kae. Ya Allah. Ibu yang gendong mulai bar subuh sampai tengah wengi yo kuat. Yo ora kesel. Ya Allah nang telaten sabar anak itu gendong ambek di ibu-ibu bokonge cup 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 anak mama sakit anak mama sakit masuk telaten anak ganteng padahal anak ireng korengen ngono ya anak ganteng wong wedok telaten ayo jajal wong lanang anak awak panas adik rewel gendong 10 menit sempal bundae anak nangis ra meneng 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 tora ra meneng tak banting bisa nu wong lanang welek prinsipe jahat anak mati gawe neh ngono